那我哎，只能会说不好。我买一个对，我买。买一个啥？俺来说吧，俺来说吧。我俺来吧，真的。贝贝干嘛不？啥子贝贝？贝贝软肉。贝贝。啊，Presiden Indonesia tau apa? Indonesia. Jokowi. Bupati Ponorogo. Bupati Ponorogo. Aipo.Bupati itu apa? Aku baik kok. Lah, kok bisa? Wes ganti. Coba kok, anu kok, bupati ini kok. Kok raro ke? Ini sekolah orang ini. Sekolah?Sekolah nanti. Sekolah nang omah. Saya di sekolah nang omah. Penak, penak sekolah, penak sekolah nang omah apa? Sekolah. Kok iso? Yo iso. Juara iso. Lah, lah nang omah kan dolan HP toh. Dolan HP apa sekolah? Kocok. Ah, lah iki sapa iki? Wong kuat. Iki sapa iki?Rambutan zaman biyen. Rambutan alas. Rambutan alas. Ah, iki. Dicoba dulu ya. Lah, rambutan alas kok digowak iki piye to? Ora enak wadah. Iki ya rambutan iki. Ini orang lo.